Jangklanganmu nyapo, jangan kayak semalah ngarit dengan ini. Jalan kok riti lwi, cah potlok lwi, wah pateng aku. Gak sih ngerti jalan ini siapa, ngerti suket toh. Tapi ya orang kayak ini pinggir jalan kok ngini lho mau. Gak sih penting kan suket. Juga neng ladang, lho arit kena watu bro ya bodoh. Larit bodoh tuh kuna toh. Iya tak gue kisah. Pas, malah tuh. Tapi kok numpak traktor lho. Aku bareng ngedet kono aku. Ngedet anu bajak ning ngono mo. Heeh. Ladange sapa? Kang tuwa. Nomor pinggir kali. Oh, alahmi Kang Kang Trimo kae ta. Heeh, oh, Trimo kok Kang tuwa. Ini Kang Trimo aku. Kirane tar. Kirane 6 kubik. Ya ini rampung. Yo iya toh aku mulai jam 12 bengi mau. Yo bajak iki jam isu ngono nganti sore. Jam ras bengi nyungloh gitu ya. Goblok. Jene wong bajak yo kira-kira to mal-mal. Ya koe presak sirku arep bajak subuh, bajak esuk bengi. Bengi sisan to nyuluh-nyuluh rondo bre yo kena panggah kok iso ngawur. Hah? Ngono yo ora dong mas aku. Kek kowe iki nyapa penggah nyare wandel-ndelne lho. Mok melok akeh lho uyar-uyur lah duit. Ayo. Lah ngene iki ngaren ki ana asile lho so. Payo. Lah ngaret makan nih sapi ya ta. Sapi ini lo mau didol lah duit. Lah dapur aku lho, mlaku-mlaku mlaku-mlaku. Lah ndi hasilmu? Yo. Sehari ki mau hasilnya. Mending melok mlaku aku ya ruyur, ya ta. Ngaret sapi digolekne mi. Dewe mlaku ya ruyur entuk duit. Lek gitu kumi kayak sapi nih digodok nih mi lah wis parek gak bisa ngerti capek bos aku gak nek gur kon capek-capek ini gak masuk melo ke aja biar uyur tuh lu nyapa gue tak ngaret lumayan dimakan sapi Cil. Lah ora diraket iki. Kuwi lho nggih ngopo? Ora peto gitar rek. Heh. Lah pokoke nek ndol. Kuwi nggih iki, aku nggih kuwi. Heh. Baiklah. Yo. Ora jare nang ndi? Ngenangi. Muka melaku golek duit lah duit ya enti golek enak wong duit wong nyeblok hah? Koclok lho soy aku mah nemu rong puluh awu lho mal hah? Ngedek muka melaku nunggu nemu duit lah duitnya sopo nyeblok ya sembuh enak wong yang penting kena dia melaku duit wong nyeblok dia nemu koclok ngedan setelah kena dipanut tapi ya kurang ngerti hasilnya tapi yakin lah, suruh hasilnya kita wikah ketagihan ngomelaku kayak suruh duit orang kesel kok ngobrok ucok, dedul kayak gimana orang entah-entah mal daya on, gak jelas-jelas mulai nesu ini mal kere Yumi tamit gigi kok cuek goblok. Nyapa gawe aku ndak jelas kowe iki. Lah ndak jelas kau. Dicak gue aduh. Cuek lambiku kok. Dijaga duwe kok mal goblok iki mal. Ora lo genahe peso, gledet piye ngono lo genahe. Muka mlaku ngono sing penting ade ngono nek duit nyeblok kan diluru to. Positif orang lho so. Nyatane aku soleh 20.000 kok ora positif piye to iki? Mau. Iya lek lo hasilnya lho. Ya tagihan kowe. Ya sir. Sok.
saropa so. Bah. Bah. Saropa so. Rondone kaya iki le bojone ning luar iki. Saiki apa bojone ning luar mal? Kaiki ora rondo so. Kaiki iki bojone ning luar ya to. Heeh. Dadi yo ndak enak deh saiki bengi kesepiane iki. Heeh. Ketek. Diketek. Ketek bisa to. Iki diketek bisa to. Di enggak tertateng aku. Parah iso. Nyapa iki? Rumang sang ganggu ae. Ata-ata to. Cek saropa. Heh. Mending mending menu iki dene iki. Dalan kokat aku mal. Yuk, yuk. Bocah kok. Nyapa? Bocah kok ngene iki lho. Ini nyapa to munyuk loro iki? Tak saung-saung gendeng lho iki. Ora ono, Dik. Wong piye? Ini aku trayok ngaku lho, gendeng karo siramu. Piye iki? Lah gawane arek ngene iki nggo apa? Kirane wis nyedhiki awakmu tak bacok lho cengel kok. Ngadek kok bacok mal. Nek sing nyedhiki dhek tak bacok. Wong aku wis ora peduli aku karo kowe. Kowe kok ngono? Wis gak peduli aku, pokoke nyedhiki si saropa iki tak bacok. Enggak urus aku. Ora mandang ora kanca gatel, ora kanca-kancaan. Lah dina iki ora kanca-kancaan. Ora. Wong gare tok modelmu. Lah piye aku dene iki? Eh? Aku pentrem kan nak pedengmu tak mene gurat. Eh, ngono ya diati ngo bakale ya dadi anak ya. Bisa to? Sak mene ya dadi anak. Eh disaropa ae milih sapa ae. Ya Dik. Ginae piye Dik? Yo dah milih ndi, jajal. Dek, omong nek. Yo yo, potong-potong ayam kaya renges rek. Jane pura orang ganteng to, Mal? Lah iya. Ya ganteng e wong loro ngene iki kok. Ngono yo ngale aku enggak paham karo pecah-pecah saiki. Lah ya, beh karo pes wae ngono. Lah iya, ngono kok pra dek kesepian ngono. Lah iya. Kene kan obat rindu toh bos, obat rindu bos, lagi-lagi dia membutuhkan kita ada goblok saropai dan juga pekok ya uber nyantai kalau lubang semut itu uber duntak bila perlu itu uyak yang bawa-bawa aneh ya toh iya iya lah iya lo mal kurang tanya dupo sekira oh aduh gantuk diaran bocah ini aduh kena matanya warso waduh nih melegan bocah gantuk.